Yen mula sliramu wis saat suwi golek bojo sing tresno welas sejati tugasane sliramu digawe lara ora saiki dadi rondo
Pemasa kali sing rupane ora ora isih tunggal bangsa pementasan ini yang besar sekali untuk peringati perayaan yang dalu iki ilo kulon saged ugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggo hiburan supaya netegak sarta bisa aman bila para rawuh kakung saha putri kersa mreksani rupa kula amateni kados sampun sedap lagu-lagu kula pemanawi lepat nyuwun bumi pangapura. Diamar apa lilin buyar apa kawin nyawang tekad rika kurang yakin diamar apa lilin buyar apa gawe diterusno napa semene piye kadung duwe niat ati aja mama mumpung durung minggat welas iki ilang. Yo digawa nang ngendi dikawe ngendi suwe bebarengan ono kejelasan nang dadi pikiran dadi pitakonan iso duwe trimo apa trimo kanca diamar apa lilin
pro kanca padha olahraga